Wong Parising ngundang Yesus dahar nang umae. Dadi Yesus mlebu meng umae jur lenggah dahar. Hei bocah, ngana lunga? Krungu mbok, lunga ngana? Bocah-bocah gue pancen becut. Banjur ana tlembuk sing teka. Wong-wong pada gemrenggeng. Apa sing dilakukna dheweke? Apa sing arep dilakukna dheweke? Waktu Simon merubab gue, dheweke mbatin. Angger wong kiye bener-bener nabi. Dheweke mestine ngerti nek wong wadon sing ngemek dheweke kuwe wong dosa. Pancen wong kuwe udu nabi. Simon, nyong ngerti sapa wong kiye? Nyong ngomong maring Rika. Ana wong loro sing utang maring tukang renten. Sing siji utang 500 dinar, sing liyane 50 dinar. Merga ora teng nyaur. Mulane tukang renten yang ngepurna utange. Sapa sing lebih nresnani tukang renten gue? Kayane sing utange paling akeh. Rika bener. Deleng wong wadon kiye. Waktu nyong mlebu mengumai Rika, orang ana banyu nggo wisu. Ningen dheweke, misui sikile nyong nganggo lu, lan dikosoti nganggo rambute. Rika orang ngambung tangane nyong. Ningen kawit mlebu dheweke orang mandek ngambungi sikile nyong. Rika orang mbelonyo isi renyong nganggo lengah jaitun. Ningin dheweke mbelonyo isi kile nyong nganggo lengah wangi. Inyong ngomong maring Rika. Sebenere, wujud katresnan sing gede kue, nek dosane sing akeh diapurani. Ningin wong sing nampa pangapura setitik, wujud katresnane uga setitik. Dosane kau wis diapurani. Merga kau percaya kau selamat, lunga karo ayam tentrem. Lan wong-wong mulai pating kedumel. Dheweke kiye sapa, nganti kuanen ngapurani dosa.